sorry ass DJ. Duh, apa ini PT so kok tak kutuk ngalor ngidul ngetan kulon. Nah, aku tak nome koncoku nek menawa wonge nang omah. Yo iki. Berangkat. Iya iki sepeda iki lah. No, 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 no. Sepeda kok koyo ngene. Yo. Kayak kita paiman. Siap utang iki kok. Kok utang terus. Alah, dia itu numpak motor kok. Ora gelem hati-hati. Aduh. Bokongku peyok iki. No, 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 no. Apes tenan dino iki. Aduh. Tak lanjut teh. Aduh bokongku larane. Urut tok nggone lah adoh embah. Kae ketoke nek wong ya aku tak takok. Tak takok ta, alah. Siap. Cung. Hei, omahe Sarto ki ndi? Kono ijek 5 kilo. Waduh 5 kilo. Lah iki sing iki. Paiman kok. Pati am sih. Iki teko nggone iki. Iki mesti omah iki ketara iki. Montore nang kene. Partane ndi le? Ngene iki apa lele? Kano ngito. Duh, duwe ku diutang iki.